Lho, ora apa nek kan di lantaran dalange. Heeh, Lah nek kowe ora ngelungke ning aku, dan saiki nek kowe ngakon aku kene bayar sik. Gaglake rene kok bayar. Wong karepku kuwi ya. Apa? Heeh. Kowe iki diringi liyane kuwi ngono lho, Oh, karepku diringi ngono. liyane. Lah aku seneng lagu kuwi kok ndelalah kok. Ha iya, tur enek sing ra seneng. Lah ngopo? Anak elemen. Ya engko di-dream sih anak elemen. Piye? Ada. Ora demek-demek aku. Alah padha lanang. Oh, ora. Ngene iki. Alah. Ngene iki kok terus awakmu apa nangkrok-nangkrok ngono kuwi lho. Aku iki roh sejatine kowe iki sapa? Ya arep-arep ning ya jenenge piye di depan audien banyak ngene iki lek ya menjaga ngono. Nggih to, Pak? Betul. Nah. Kowe jaga etika kuwi. Heeh. Etik Lah, arep kaya ngopo Surapopo iki jenenge bebojoan nggon panggunge ya ngene iki, ngono. aku mbak anggap bojomu. Bojo nyambut gawe. Bojo tenan aku mah. Lah ngapa mah? Apa ya terene? Arep perang kok. Sik tok, kowe ngomong arep perang wong ndek iki kowe entek bali pindul. Wis Padha awake dhewe iki juragan buah. Lah ngapa? Aku awake itu kowe kan juragan buah. Kok ngono? Ayo gedang karo gedang. Ning kan mareki. Iya mareki. Mareki. Karakan penak ora resiko. Ora risiko. Lah. Kowe dilir ning sawah ra nek wong ngambut. Ya mbah menawa nek Kowe beda karo Piye? mbak-mbak iki. bedone lek Kowe ora diawal. Saorarane iki tetep anu apa kejahatan akeh. Sing arep ganggu akeh. iya. Yen kaya kowe ning alun-alun kowe diumbar keliling kok. Ora nek wong ngambut. Terneh aku karo mbak-mbak ngene iki luwih HP aku. Sebabe Tenan, luwih HP aku luwih higienis aku tenan. apa iya? Heeh. Nggono apane? Nggone mbak-mbak ngene iki lek ora kena dikumbah. Heeh. Nggonku kena dikumbah dipeme barang. Oh, karo digondol. Iya ya. Heeh, luwih higienis mbak ku to. Oh, wis kene. Arep nyoba apa piye? Kene. Susani. Burung-burung nek jelek-jelek nyapa? Aku ki wis tau kok Piye? ketemu Wawin lah ya ngene iki to. Iya. Tok neduk ngono kuwi nek nyanyar. Lah piye? Tibane cor-coran. Ya ora cor-coran. Nggon iso dikumbah ya. Iya. Nggonku iso Iso dikumbah. digondol kirik. Kok digondol kira? Duh Cahayu. Kula karena. Wis arep dadi kaya ngopo kowe. Iya. Anu jantung hatiku sing tak tresnani donya akhirat ya mung sliramu. Aduh kowe ditimbali yayi ngledok kene kok dandanmu mbok pol-polke. Alah lah rak kertip-kertip apa jeli olingso. Iso. Kok ngono tak? Aku seneng. Iki jangan terus. Piye? Jangan terus. Lah apa? Dan karo iki ra resiko karo kowe ora ya. Iya ra. Lah jenengan ki ngakon Pak Dalang ngejak terus lah kowe urung karuan dijak dalange kok. Aja nganti. Saiki krungu apa? Ora bos. Piye? Kancamu nek ketok men gedeng men karo aku. Rombongan iki lho. Kada wong gedeng kuwi nyanding. Kuwi mergo tresno bekti karo wong tuwa. Ah, bekti apa wong tuwa mau apa nek wong tuwa kon melet yo kaya. Aron nembang apa Nembang. diajeng. Aku ki kan suwe ra ketemu. Aku kok pengen digandrung. Kan gosek ta. Nyapa? Alah gadreng kok kaya ngene. Ya ora apa-apa pokoke anu casing iki wedok ya. Nah, Ya. ngono lho. Wis engko tak ajari. Iya. Ya, Ya. gandrung sik Bu karo nembang nggih. Iya. Iki tok Apa neh? Apa ora beneran? tibane jantunge ora nek kene. Lah piye? Nek kene. Lah bekane iso sentuk. Kuwi beda. Kuwi apa? Mosok ketok tak lempit barang. Oh iya, Kuwi denyut nadi ya. Bos, Apa? atine Oh. atine nang endi biasane? Nang kene nang dodo. Nang dodo. Nang jero dodo. Iki ora nang ngisor apa? Iya piye? Iki atine nang kene. Heeh. Remplone iki mumpuk. Dan aku. Lepone bledos. Ayo. Ayo, ngaten ya. Bledos. Nang. Pelok 6. Nek krungu ora aja ketemu. Duh.